Iya. Nih, kene. Loh. Kem. Awakmu iki nyala sentimen e aku mulai wingi ya. Dikongkon main dhuwur main nyingsor. Oh, nang nggone. Oh iya. Aduh, wis nyalakno arek iki rek. Ngono. Meneng kono. Kowe gertok nyambut gawe brang-brang dino. Kon tak blusukno. Iya iki sing jenenge Mbak Seli Anggatelia ya. Iya, irunge yo nyempluk ya. Pipine nyempluk ya, Dek. Ya, ini Mbak Seli ya. Lek bengi gandrung. Lek awan penggaweane apa nak ya? Oh nyingkal, ya pantesan kentolmu ledok tok nak ya. Dadi gandrunge Mas Bro iki penggaweane ndak gengsi ya. Mas Yayu ngene, lek bengi gandrung, lek awan ngoli nyingkal. Wih kucing, Dok. Iku kucingmu ya. Nah, kene Mbak Seli Anggatelia, ini dari Pulau Bau-Bau ya. Ndak arek-arek kok geger kene. Ya, ini Mbak Safa, ini dari Pulau Masamba ya. Mbak Safa Masamba ya. Mbak Safa lek bengi gandrung lek awan nyambut gawe apa nak ya? Oh, munggah no wedi. Yo, ndak apa-apa ya. Nyambut gawe sing penting ndak nyolong nak ya. Masih kon wadekno boyokmu koyo blabak ya. Ya, iki Mbak Dwi Laksono ya. Iki dari Kota Dingin Curah Koboan kono nduk ya. Podo nduk ndak usah Malang nduk ya. Masih Curah Koboan yo adem dadi Kota Dingin Curah Koboan Gunung Sawur Mbak Dwi Laksono. Lek bengi gandrung lek awan napa nduk pegaweane? Oh ngasak gagas koyo bojoku ya. Iya. Iki nyinden lek lek awan yo. Heeh. Waduh mbok bawon iki. Oh iya. Mbak Bawon alias Elsa jere ya. Iki Mbak Bawon Elsa ya. Lek bengi gandrung lek awan napa nak ya? Oh tebang tebu ya. Wadekno koyo ondo kon ya. Aduh, kene tata ya iki Mbak Nur Kumalasari irunge waduh mancung jongkok koyo pacul ngadeg ya nak ya. Ini Mbak Nur Kumalasari teko Pandanwangi sing duwe lapangan tembak ya Dek ya. Lek bengi gandrung lek awan apa nak ya? Oh iya, iki ternak kambing dadi lek awan menek ramban Dek ya. Heeh, iki golek ramban ya. Iki sing mentel iki odong-odong iki ya. Mbak Kemi Plekedut ya. Ini Mbak Kemi ya, kalau malam jadi penggandrung siswa gembong ya. Kalau siang ini usaha minyonyor embong miring ya. Dadi sampean nek kepengin minyonyor ya, wis seru sampean embong miring. Iki sing duwe Mbak Kemi ya. Kadekno wah lambene abang kabeh kaken Lombok ya. Ngono, gandrunge. Nah, kene. Iki garis itu iki. Tak kenalno kon menawa iki sudah dimantuni wong kene. Kuwi iki jualang iki. Ono ndek tengger bali ilang ya. Kentange wong bali ludes ya. Iya iki Mbak Tiara Kokrosono ya. Mbak Tiara lek bengi gandrung ya nak ya. Lek awan pengawemu apa nak ya? Oh nyitak bataku ya. Ya ndak usah isin-isin nduk ya. Wis penggawean sing penting ndak nyolong, ojo mantuk-mantut. Padane gendhiaan ae kono. Ayo. Masih diotek sepisan sing nyengkri kabeh. Hei, Sel. Sing bener. Arek-arek iki dadi gegere mulai mang. Masih kabeh iki yo payah rek. Oh, wis jajar sing bener. Ngono. Ngono ya. Iki sing diarani tari gandrung kinceling tampil beda yo tik yo. Kang Diabon Mas Bro Julian langsung oke. Edeng-edeng sampurika yo. Priyakat bareng geningi berangkat. Au. Ye. Au. Woi. Alon-alon,
golan ting yo be Mbak Seli lek ketiga ndase cilik kuluke kudu coplok nak yo lek rendeng dasmu iso keduwe kulukmu pas kabeh iki sing diarani seri angka siji wis dilakoni biareng-biareng yo tik yo saiki kari seri angka loro yo kendinge priyakat mak sedot yey nduk yo rupamu koyok pacul jomplang nduk yo seri angka siji loro dilakoni biareng-biareng saiki seri angka telu gendingi cemlote litang temu ke sisi wetan yo gendingi berangkat hei seri angka siji loro telu dilakoni biareng-biareng tik yo saiki tak kei gending sajen terong apa sajen kerong rek yo aku rada lali yo sajen kerong yo riakat yo kae Bapak Rivaldo kita hormati tari gandruk kecilik ya
sajen kerong wis dilakoni biareng-biareng tik yuk. Kenduke wis payah kabeh awake linu kabeh. Ayo nduk yuk. Pialit alun-alun gendingi yuk. Berangkat. Yeay. Au. Hey.